Lajeng mriki Mas. Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam Mas Bayu. Tuku cireng menyang Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Amin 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 amin. Tuku tahu cacahe 5. Mas Bayu mugi panjang yuswa uga. Amin. Sowan ning parengan Mas. Alhamdulillah. Nggih. Mbotenan parengan niku tlatah sing mboten asing kanggene kula. Kok ngoten? Tegese kerep liwat ning ditimbali nggih lagi sakniki niki. Dadi kulino ngliwatine nek Mas Gareng lagi iki. Lagi niki. Nggih. Ning ambak lagi sepisan tetep kudu disyukuri. Nggih. Tegese isih tetep diparingi rezeki dening Gusti. Wah, jan luar biasa Mas Gareng. Wah, Pak Ambon luar biasa oleh mengku karo putra keponakane wis dianggep kaya putrane dhewe. Lho piye? Pancen panjenengane Pak Gedang ki Kok Pak Gedang? Pak Ambon. Ayo Gedang Ambon. Ya aja dingonokke. Kok malah bingung to ya. Kok terus Gedang Ambon. Wong kuwi ya parapan asline Pak Muharram to. Leres. Ning adaane saka jeneng parapan karo jeneng asli ki luwih populer jeneng parapan. Nggih. Ternyatane pancen ya wong wis piye ya wong parapan ki tanpa disengaja ngerti-ngerti bisa cemantel ngono. Leres. Mas Gareng, Dawuh. kula tak tekon. Nggih. Sampeyan wis tau dahar nang nggono restoran? Nggih. Ning restorane kuwi ora wujud omah lumrah lho. Wujude napa? Wujude bekas pesawat terbang. Wis tau apa rung? Yen jajan teng rumah makan pesawat terbang kula dereng ning weruh tau. Lah niku hasil karyane Pak Ambon niku. Mergo Pak Ambon niku ora bos rosok ning rosok pesawat. Lho. Aku mau niki ya mikir. Mikir piye? Ditimbali karo bos rosok. Loh, bos rosok kok apa nanggap wayang kulit geden-geden jebul bos rosok apa pesawat. Nggih. Lho nggih. Lah ngene iki lah ya ora ngentekke suwiwi siji lho, Mas. Lah iya. Kenal pote wis nutup. Lah nutup. Nek pancen dari rosokan pesawat terus dikreasi menjadi sebuah rumah makan. Bahkan penginapan pun ada yang wujudnya kaya pesawat. Nah niku hebate. Tetekan tekun tekan sing dadi sediane. Nangge tur niki luar biasa. Lengkrengku sedulur kaya anake dhewe ing atase ponakane digedhek-gedhekke anggone ngunduh mantu. Nggih Mas Gareng, mila ya pandonga kula sak kanca ora ana liya muga jaba Pak Ambon muga-muga panjang yuswa. Amin. Gampang oleh golek rezeki. Mugi-mugi kathah rongsokan pesawat. Iya. Loh, sampeyan pirsa to Mas? Nggih. Pak Ambon iku rosok pesawat ku ramung sak Indonesia lho. Nggih. Ning nganti tekan mancanegara, nganti tekan napa niku yen ora keliru nganti tekan China barang. Nggih. Ya ta? Nggih. Lho niku Ing atase rongsokane payu tekan mriko nggih. Malah sing panel-panele Pak Ambon iku ya apal kabeh. Niki lho sing luar biasa. Rongsokan we payu tekan Cina sing pesawat apik iki malah ora payu tekan kono. Lah iya. Nggih. Wong iki bejane dhewe-dhewe kok Mas. Wong ki anggere tinemu
jalur pangane ya yen ditekani ya bakal ngrejekeni, bakal nguripi. Amin. Niki matur sembah nuwun khususipun kagem Pak Ambon saha keluarganipun sampun maringi rejeki dumateng kula khususipun lan kanca-kanca sanesipun. Leres, malah ora mung awake dhewe, Mas. Wiwit wingi wis uga digelar campur sari Maduma saka Sukoharjo kono. Luar biasa campur sarine we ra baen-baen madu mangsa ki. Maduma kok madu mangsa. Mane iki lak mangsa to dadi madu mangsa to. Iki mung acarane jane sederhana lho, ngunduh mantu. Lah iki pertanyaane. Napa, Mas? Yen mantu aku wis ngerti. Nggih. Lah ngunduh mantu ki apa? Nek miturut panjenengan ngunduh mantu ki apa, Mas? Sing tak onceki nggon ngunduhe wae. Pripun? Ngun ki ngundang tangga teparo handetolan sahabat dan rekan. Nggih. Ngun. Terus kuwi saka tembung duduhake iki lho mantuku. Dadi yen omah kene ana wong putri nek Mbak Vena wis nang kene iki tangga teparo ngerti kae mantune Pak Yarto. Dadi wis ora ana tanda tanya meneh nggih Mas. Iku mantune Pak Yarno. Pak Yarno dadi pun sah resmi pun diduduke tangga teparo handetolan. Nggih. Lah iki sing dadi gumunku. Pripun? Ki lak Pak Camat rawuh. Nggih. Ing atase masyarakate wis nanggap kok Pak Camat durung. Ya anu no, ya didongake muga-muga syukur engko 17-an lho sapa ngerti. Lah nggih wong jenenge we Kecamatan Parengan ki ana tegese. Apakah arti dari kecamatan jeneng Parengan? Panuku Pak Camat benjang menapa nanggap wayang. Niku Pak. Nah, terus Reng Re iki rekan-rekan lan kula sampun ngentosi dawuhipun Pak Camat. Nggih. Terus nganti-anti ngantu-antu ngentosi benjang menapa to tanggalipun. Waduh. Oleh ngarep-arep ki tenanan ya. Aku ki tenan aku anggar sedulur Jawa Timur khususnya ki tak akoni dalam menonton wayang ki jenjem adem ora resek cara bahasa kasare. Leres. Mula tak anteni dawuhe Pak Camat, sapa ngerti 17-an ditimbali. Pun Pak Camat, dalange sapa mawon mboten masalah sing penting dagelane kula, Pak. Piye baleni, Mas? Baleni piye? Ora. Ora mang baleni sik to. Batal Pak Camat. Dalange sapa terserah, sing penting dagelane aku. Nah ya nek jek urip. Nek pokok senengane kok. Mas, apa yen wis tuwek iki terus nomor 1 urutane mati? Ya ora mesti ning rak ya kabeh niku ora kena kinaya ngapa mangkat bareng ki ya piye carane jenenge we jare keluarga. Nggih. Niki ya bener. Awake dhewe iki wis keluarga. Kelebu Mas Adi kali Mbak Vena. Niki ajeng kula terjemahke apa arti keluarga. Apa arti dari keluarga? Niki mboten namung kangge manten anyar, manten lawas nggih kenging kangge niki. Apa Mas karepe? Keluarga. Keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Nggih. Lupakan egoisme masing-masing. Aja merasa penting dhewe, aja merasa pinter dhewe, aja merasa baku dhewe. Nggih. Lupakan egoisme. Arahnya harus selalu positif dalam segala hal termasuk mencari rezeki. Nggih. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Yen gagasane iki gegeden, kondisine iki kecilian, akhirnya gegeden piak kurang cagak. Leres. Keluarga bakal ambruk. Nggih. Lho niki. Mula wong ki ora perlu ngoyo apa anane sak titahe bakune bisa kasembatan sing dadi sediane ya Mas. Nggih. Hidup itu proses taubahnya Pak Ambon. Nggih. Dari nuwun sewu menurut ceritanya beliau itu kuli. Leres. Saiki jadi bos besar. Nggih. Iki. Mula kabeh iki ora kena kinaya ngapa aja sok ngendak gunaning liyan. Betul. Mergo Gusti Allah ki nek arep malik karo nasibe umate kun fayakun mesti langsung dadi. Kaya malik tangan saupamane. Nggih, ning bakune kabeh mau duwe greget oleh kepengin merubah
kehidupane mereka ora bakal dirubah karo sing nyipta urip yen awake dhewe ora duwe kerentek pengen mengubah gitu Mas. Betul, seperti Pak Ambon. Apakah arti dari nama Ambon? Ayo. Nek bener ya slamet uripe, nek kleru ya sesuk wassalam, ngono wae. Iki ngetes, kowe ngetes IQ-ku. Oke lah. Iki jenenge otak-atik gathuk. Nggih. Tak sesuaikan dengan keadaan beliau. Beres. Pak Ambon, Nggih. iki resikone gede lho iki. Yen aku le menerjemahkan nganti ora bener, ora entuk saweran iki. Aduh. Tenan, kok nek ngantek bener sesuk entuk pesawat ya, Mas. Oh. Lah aku nggawa mulai pesawat terus aku turu ngendi? Pesawate karo omahku gede pesawate. Ayo, apa artine? Itu akalnya diberi kelebihan. Berarti beliau itu ber-IQ tinggi atau orang pinter. Beres. Terus B M merubah nasib dengan caranya sendiri, dengan cara berusaha dan berdoa. Niku M. Terus B berdikari. Beliau itu berdikari, berusaha sendiri. Nggih. Terus O orangnya bersahaja, ora neko-neko. Nggih, apa enake? Apa anane? Terus N terakhir. N, namun kalau melihat saya kok kepengin memberi. Iki sing penting ki N iki. Ya. Aku ya dadak tekon to ya lambengku ki mah ya. Aku wong ngemis kok mbok dalan. Mula saiki ya wis piye meneh Mas Gareng, mau nyatanipun Pak Ambon iki lek nggontho wis pirang-pirang taun. Alhamdulillah iso kasembadan. Mas sampean aja ijen tak goleki kanca Mbak Elisa diaturi pinarak yo. Dipethuk aja dipleroki. Monggo, aja dipleroki yo. Nggih. Yo Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam sugeng dalu wilujeng dalu macange malimbo kepanggih malih kula sampun kapang. Wah, pun tamu mboten kepanggih bebayu. Tontonane anggar cedak diesel pengaruh karo swara. Diesel sing ning kono iki swaraku ora kerungu ya. Sok meneh yen pilek ki aja nampa job. Aku enggak pilek ya. Lah wong buktine kira ono umbele, deloken gak ada umbele yo. Kok umbele? Apa sih nama Jawa iku ingus? Umbele kok umbele? Ya. Ora anu to, kok ora padha karo casinge ya?
Apa casing itu? Casing piye karepe piye? Pawaan apik rupa ayu bareng nyuwara kok plekutak-plekutuk. Ya di ngapura to Pakde, iki wis tak api-api. Wis tak alon-alon Jawane. Lho, Nek. Ceto. Nek yo masih alon-alon, kowe iki suaramu tetep bidek bae. Aku malah katut deh. Ya tapi aku duduk golongane buta ya. Sing bindeng ana ta buta bindeng. Oh, buta terong. Buta terong. Aku ora lho ya. Nek yo sakno Mas, gareng kita harus menghargai usaha Mbak Elisa untuk berbahasa Jawa dengan baik. Sebabnya? Loh, piyai kuwi ora dudu piyai Jawa. Oh iya apa? Ayo kenalan mula panjenengan kudu ngerti sik. L. L. Ukuran Gimana Gar? bocah wedok kok jenenge kok ukuran klambi gede. L. Large maksudnya. Heeh. Kudune S ya. Kowe jenengmu asline komplete sapa? Komplitnya. Komplit. Komplit tuh maksudnya pakai telur, pakai lombong, pakai itu enggak. Mas. Iki ayu ning sajake kene rada kurang saon, Mas. Kok kurang saon piye to? Kok takoni jeneng komplit kok nganggo ndok nganggo tetek bengi. Ibarate kaya panganan kae lho Mas, gitu. Betul, Pak. Nek komplit ora komplit banget to, ana iwake, gitu. Kaya sampeyan kuwi cara wong ya komplit, ana ndoke, mamane. Gak oh ya. Kowe ana ndok. Cara panganan ngono kuwi. Ya wis sakarmu. Nggih. Ya wis pokoke komplit nganggo ndok. Oh, maksudnya long name. Ya, nama panjangnya. Ya. Oke, Longan. bukan nickname ya. Longan. Kelongan sih, longan iku gorong sik. Kuwi to nek go propose itu. Lah kowe iki mau ngomong apa? Long name, long dawa, name jeneng dawa gitu to. Ayo. Ya. Wis karepmu judeg ora wis. Petuk wong wedok ayu ameng-ameng nyawa aku. Kenapa sih? Ya wis jenengmu dawa sapa? Ya, jenengku Pakde didengerno sing baik-baik ya. Heeh. Elisa Orcarus Alaso. Sik to, ya tak rungno kene alon-alon wae. Elisa Seko. Orcarus Orcarus Alaso. Lasso. Wow, pinter kamu. Kowe dawane sapa? Gareng sapa? Gareng. Kowe dudu dawa. Yo gareng ki nolo gareng. Nolo ki ati, gareng ki garing. Atiku garing, ora gampang milik darbeke wong liya. Oh, ngono lah. Dadi Mbak Elisa Orcarus Alaso. Alaso. Oh, ngerti ta? Pak Dalang lo langsung nyantol cepet itu berarti ki SDM-nya api. Aku ngomong sekali nggak usah tak baleni Pak Dalang langsung ready. Ya banyak dheweke lulusan madrasah SDM to. Oh, Alaso dikira Al-Aqsa wis beda nek. Oh, gitu. Anu, aslimu endi? Bapakku tadi to aku neng Jawa tapi bapakku kuwi sekon toli-toli. Sik kondi? Seko toli-toli. Toli. Saka toli-toli. Toli-toli ki kendi lho. Pakde itu udah agak sudah rungon Oh, piye toh? bukan. Aku lo deket lo sama Pakde. Pak Dalang jauh langsung tahu. Lho jauh maksudku ki toli-toli ngendi? Oh, Toli ki gone ngendi lho. gone to iku dekat gon banyu. Ya. Ayo. Piye kuwi? Pancen kuwi Bubrah ora are. Pancen kuwi- Ayo karepmu piye Mas Gareng? pancen kuwi dalan banyu. Kok iso dalan banyu piye to? Toli-toli ki cedhak dalan banyu lho. Wah. Oh, dadi asline saka toli-toli. Ah. Omahe Mbak Elisa kuwi cedhak kali. Dalan banyu to. Ya, dekat situ dekat pantai tepatnya gon banyu. Oh iya ya, Tahu. toli-toli. Wah, kowe kupingmu bocok kok Mas Gareng iki. Kupinge ra. Ya ora. Ketularan lho kowe. Lah kok mau dijakmu kok ora mudeng-mudeng. Lah wite lho omong karo wong ayu ki alon-alon. Kuwi bapak. Bapak. Nggih. Ibumu Ibu sekolah belu. lambemu dhewe kuwi kok. Lambelu kok lambemu dewe sih? Oh, Kamu Pak kok Ibu. nambah-nambahin? Anu kuwi lho. Mbokmu ki lho saka ndi? Lambelu tok wis. Enggak bukan lambemu dewe.
lambelu titik. Oh, lambeku. Malah digantiku. Lambelu. Lambelu ki ngendi lambelu ki? Kuwi daerah Sulawesi Tengah lho. Wah, padahal lagi Iya bener. pinter loh. Ini orang yang smart, cerdas, nontonnya ya Globen, nonton Atlas, delok Google Map. Kuwi omong langsung ngerti lho. kuwi bejo mergo mau kira-kira. Ya ora kleru mergo Mas kuwi pe ya saka Sulawesi. Oh, Resito. Lambelu ki ya Sulawesi, Nggih. Toli-toli ya Sulawesi. Lah kok kowe urip ning Jawa? Lah ya ora reti sakarepe mbokku karo bapakku to. Syukur. Arep urip ning Jawa, ning Sumatera, ning Papua sakarepe. Ya terserah arep ning Terserah. Jawa, arep ning Sumatera, ya Ben. Ya. Kok Sumatera iki. Lagi bareng nesu karo bojoku galak Elisa. Aku ya mestinya ada misi, ada tujuan tertentu. Oh, Nggih. iya. Yang saya salut kamu kelahiran Sulawesi tapi gula-wentah belajar budaya Jawa. Soalnya aku sekolah ning Jawa, ngombe banyu Jawa, madang ya sego Jawa. Ya aku kudu mikul duwe mendem dhuwur mikul jero. Anggonipun kula belajar sinau wonten Jawa. Kowe iki ngapa Mas Garing? Aku angger dijak omong karo Elisa rasane kaya ngempet nguyuh. Lah ngapa ta? Iso mak priding. Omong ora tekan bedhok pedhik ditipu. Pedhik pedhik cetu. Malah kaya wayang Bali. Wong pancen logate ngono kuwi kok. Kita harus saling memaklumi. Betul, dan ini sesuatu yang menggelitik kita. Ing atase bocah Sulawesi gula-wentah belajar tentang budaya Jawa. Kalau orang Jawa sendiri tidak mempertahankan dan mau belajar budaya Jawa, wah isin. Eman. Nanti nek dijupuk wong Londo nangis. Budayane dhewe. Wong Londo. Wong luar negeri nek basa Jawane Londo ya. Company. Wong Wah krunguku wong lodong e. kok wong Londo ya. Wong Londo. Saiki domisili ning ndi to Mbak Elisa? Ning Yogyakarta Ngayojan. Yo. Nang Yogyakarta. Oh, isih dalam rangka belajar. Masih Nggih. belajar terus aku. Strata tingkat pendidikannya sakniki napa Mbak Elisa? Sakniki nembe S3. Loh, Tapi lagi proses durung rampung. S3 lho apa ora hebat sinden arep calon dokter iki piye coba? Pancen sekarang baru proses, jadi mone lah penyidikan, nganggo penyelidikan, Nggih. baru ditentukan terdakwa ya. Kok iso tekan kok iso penyidikan piye to? Lah iki proses apa? Proses arep mencapai dokter kuwi lho. Nah, ben S3. nyelesayan. Nek cara S3 i disertasi jenenge. Sik. Rada wadi, alon-alon wae ya. Ya. Den ora ana sing krungu ya. Iya. Wis dibojo apa urung? Bojone jenenge Entut. Kok entut piye ta? Makrut. Aku durung kagungan garwa, Pakde. Kula niku anggere ngaten iki saya kerep manggung malah wong lanang saya ngadoh ngopo ya sebabe. Aku ki yo pengen entuk wong lanang, pengen duwe bojo. Tapi saiki ketekan saiki aku rung entuk-entuk. Lah yen monggur wong lanang sing penting lanange mbok karo aku wae. Nah, sing wedok S3, sing lanang S1 kuwi, Mbak. S1 napa? Anu sek. Ora enak omongane ra enak. Ket mau ngajak patiku S1 kok sek. Lah kok ya kebangetan kok. Yang ini pancen durung pinesti ketemu jodohmu. Nggih. Tetap berusaha dan berdoa nanti bakal ditemukan bukan bojo, golek jodoh. Iki donga temanten iki. Apakah ada bedanya di antara bojo dan jodoh? Karena bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah bojo. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Weh. Ya Pakde. Hebat tenan ya. Tapi carane ben ngerti iki jodoh apa dudu piye? Dicoba sik. Oh.
Padha kaya hem. Ngono to. Lha wong Dijajal. sing ngerti jodoh karo ora iki ya sing gawe urip Gusti Allah. Ngono ya. Lha mosok awake dhewe arep bethek dilakoni kanthi positive thinking dulu. Oh ngono. Dadi nek dikira-kira delok ana getaran dalam hati kira-kira ki Ya, jodoh. ya, pokoknya- Langsung, Mas, jajalan aku. Ngono. Piye? Jare kon nyoba. Ya agar wong gelem. Lah piye to Pak Lah wong kono sing ngeki penerangan ya kler kok dicoba maksude piye? Lah maksudku ki apapun wo ya gomu lho ayo kabeh iki. Pasar ya tiwas jinjing ya. Wong kok senengane ya ayo urut tuwa. Wong warna-warna. Ya itu tadi jalani Nggih. hidup dengan positif saja. Iya. Oh, iya. Nanti kalau sudah pastinya mendapatkan jodoh akan ketemu. Oh, Amin. iya, Yang penting amin. sekolahnya dirampungi sih. Ya, Ya, Mbak aku Elisa. nggih. Mbak Elisa mau mendoakan untuk pengantin apa? Ayo, Oh, iya. sang mempelai apa? Penting iki ya ndongano temanten kekalih. Penting ora pentil. Jele. Penting. Ah. Aku kok direk kleru aku. Buat Mas Anggun ya, Anggun apa? Mas Anggun Adi Cahyono. Mas Anggun Adi Cahyono kali Mbak Vena ya. Iya, Mbak Vena Melinda. Vena Melinda kula ndongakaken kator temanten kekale miko kator ke temanten kekale sakit reruntungan kadyo mimilan mintuno langgeng anggenipun bebrayan dokip put-puting Yuswa lan tansah sempak teles. Kok sik. Kok sik iki. Iki kudu tak urus iki. Iki terakhir iki mau kata-katane apa? Kok iso tansah sempak teles iki kok Kok sempak teles? maksudnya ki piye? Iki donga. Donga tekan sempak. Nek wong bebrayan lanang wedok kudu sempak teles. Karepe maksudnya apa itu? Apa? Semangat kompak anti males. Weh. Wong lanang wedok kuwi kudu sering komunikasi. Nek Oh, ra komunikasi dan males komunikasi kuwi membuat perceraian dari adoh. Bener, yang kepengen kompak kudu nganggo sempak ku mau. Ora aku iki mau karepe wis singkatan kok. Lah mbok golek singkatan liya. Nah jare kon nganggo singkatan Wis aku Jawa, ki Jo. ngrungokke kowe iku Semangat kepengen kompak. pipis nganggo sempak. Ning ora apa-apa. Iki dongane wong melek bengi insyaallah mandi. Amin. Muka-muka. Ya, Mbak Elisa. C, Mas Aku arep Ami. ngetes karo Mbak Elisa Mas Gareng. Apa? Nek basa Jawa ora mesti kaya ngono kuwi to Ah, basane to. ah. Dengan logatnya ya sing pating plekat-pleket ngono ya. Ah. Nah, saiki jajal tak kon nembang. Ya. Ayo mesti padha ae. Padha piye? Ayo kula pikir-pikur. Pikar minggu pikar-pikur. Lah wong basane ngomong kaya ngene kok nembang. Aku tak nyuwun Ece. anu sida asih, dandang gula sida asih. Situasi ya. Ya. Alah, suarane omar pelkutuk. Karo suara diesel ku lho, enak suara diesel. Oh sik to, wong iki ora kena kinaya ngapa, ya. Wong iki ora kena kinaya ngapa, aja sok nyepelekke. Kita coba dulu, kita buktikan dulu. Bener Mak Cangek, dicoba, dijajal. Oh lah, Mbok. sakmene ben do jajal suaraku. Wah. Oh iya nek suara iya. iya. Aku tiwas inden nomor 1. Angger nek temu jajal Mas Gareng kudu gragap. Aku arep inden. Monggo Mbak Elisa. Ayo silahkan untuk mengaturkan. Nggih. Oh dandang gula situ asih. Kula Ora. setetek mugi-mugi saged selamet anggen kula saged bawa nggih. Ya, Piye ta? kon nembang kok setetek. Neng belajar isone sedikit-sedikit saisone. Kuwi karepe ngono sekedhik. Sekedek. Nek ora setetek-setetek ngono. Setetek. Setitik-setitik. Ya, Setetek-setetek. Loh, nek ora ngerti ya dibenake no Mas Gareng, aja disalah. Dibenake ya apa aku penjahit po kon benake. Mari Mbak Elisa, Nggih. ayo kaya ngapa suarane. Ayo ngembang setetek wae. Pamintaku nimasika Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Wah, duh. Ye. Piye Pak
lagi cetetek lho kuwi durung dawa lho kuwi. Pripun? Setetek api yo sak iso-isone Kowe yo. nembang kowe rasa omong nembang. Aku krungu suaramu ngomong. Saiki diakali wae, Mas. Apa? Nek dijak jagongan, wangsulane karo nembang. Ya. Ya ta. Dadi kaya Dadi cetha. ketoprak ayo Yogyakarta kae. Kabarmu piye Mbak Elisa? Kabar kula pancen. Oh iya ya. Genah cetha kuwi. Kabar kula pancen sirna. Lanjut Mbak Elisa. Iki keelokaning kahanan. Keelokane. Kok ketut iki ngapa? Aku terkontaminasi karo Eloke pripun Mas Gareng? Cahayu. S3. Nggih. Suarane yo apik. Mm-mm. Kok nganti urung ketemu jodone. Kurang usahane. Oh. Tak kei cara supaya kepethuk, Piye? cepet entuk jodoh. Pripun? Modale kertas HWS. Kertas sak lembar. Sak lembar, Ha-ha. templeke dodo tulisi diskon 50%. Terus Mesti ndang entuk. cepet ya. Wis. Mas teguh terus ngoyok kuwi nggon ngarep dhewe. Saya Wah. Mas. Aku ngecim sing ngendang jaipong aja boleh enggak? Sapa ngendang sapa? Kae lho. Nanda kae lho. Oh. Oh. Kae lho, cakep loh itu. Kowe karo gundukan tanah ki seneng. Nanda iki rupane kaya gundukan tanah kok disenengi. Nek pengen di anak jenglot ya ora apa-apa. Ayo Mbak Elisa lanjut. Ing serena lan wangine datan kinggang sarambet lemon adoh caketing ati besok kapan katekan Sido. Sido apa jejer ya? Oh Sido ya, Sido jejer. Yo jejer. Sido asih pindo mimilan mintuna ayo Kang Mas bareng hana tepi wajib situ asih Sak langgamipun setya tuhu. Monggo. Mbak Elisa, monggo. Aku kang setya satu wekti nganti saiki
Mangga. Mugian tok salam hangat mring temanten anyar muga tansah ketuntun senyata wisata negara wisata tansah sinagara mulya adohe super sakti tirakan among pito pinucal siada gawe rezeki kang halal tekan kagen dineni kagen wis katur bawa dandang kula Sidowasih sak langgame setya tuhu dening Mbak Elisa Mas Gareng. Leres. Yo tak goleki kanca siji neh. Apa meneh? Nduk Niken, ayo kene. Kene Mbak Niken. Nggih. Nyata endah ing kutha Semarang Putra tani karo kepranae. Aku kurake gunung kiwane penawang nang kasa bintang aku beraruan ake panjang kami gunung dan aku kota saya sentuh orang indah kota Semarang. Selamat malam Nduk Niken. Sugeng dalu Mas Bayu. Waduh, Kira- sehat terus ya, Nduk. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon Mas Bayu. Iki rada cetha ya niki. Ora ya saya laris to nggih. Alhamdulillah pangestune Mas, Nggih. lecret niki punan. Piye? Aja nganti sambat, piye apapun Mboten. ya ta awake dhewe. Disyukuri Ayo, Mas. tenan, Omong nggih yo kula niku mboten nate preyok. Alhamdulillah. Isuk awan sore bengi kula ayahi sedaya. Lah nggih. Lah Bakune isuk. paringi sehat, gulune diparingi kuat kuwi. Amin, nggih amin pangestune Mas. Ming Nadianto laris. Sekolah aja lali kaya Mbak Elisa niku. Nggih. Ya ta, strata iso nganti tekan dokter. Syukur kok iso dadi profesor lho, ora hebat. Mbak Elisa S3 to? Nggih. Kula pun S2. Loh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Magister nek ngono. Nggih. S2 ki apa, Nduk? SD kali SMP. Lho. Iki saiki iki sidan saiki kok koplak-koplak ya. Koplak piye to? Iki yang ngono. S2 kok SD SMP. Wis Ya bener to bar iki S3 lho aku SMA lho. bocah iki jan iki cah iki. Ngapa? Iki paket komplit. Pakete komplit Isih nggih napa? nom ayu pawakan apik. Kuciwane gur siji. Apa? Napa? Ambune fresh care. Ya. Ya wong jenenge awake rada ora pati penak ki ya. Dek, aja dibuka. Kudu Wes, maklumi. Wong pancen yen wayang ngene iki seniman ki suasanane Lho, ngene lho, Dik. Apa? Lek sing ngambune wangi-wangi iki ketara renek tanggapan malahan. oh ngono. Heeh. Agar sing ambune iki Lek ambune remason, remason ngono ki jenenge kondangi ngono kuwi yo. Yo. Nah, Mas Gareng ya ngono seben ketok tanggapan to Mas awake iki dikai letong dadi ambune Mboten. Ampun ngoten. Lah piye? Wong wis tuwa yo umume fambo no. Wah, kuwi rak minyak mah Parfum. wong mati. Parfume fambo enak. Aku ngene iki lho bocah wedok-wedok ayu-ayu yen tak tolak cintane ngajak patiku doan. Mbak Elisa apa cinta to karo Mas Gareng kok sajake ditolak? Lah ya to wis aku ki jane tresno ning ya wi kok ya menghindariku ngopo to? Ngopo, Mas? Aku mau wis lancar lho bar kene blet pipis lah. Wong kok seneng gampang melatah. Aku agar krungu suarane Elisa iki lho brinding-brinding. Mbak Elisa ki lek ngomong jane wis cetha lho ning kupingku ki. Lho cetha piye wong ngomong plekedak-plekoto kok Oh cetha. ini kan we langsung paham loh, Loh. Pade itu enggak dong. Nek aku ki sebagai wong tuwa tak cetha.
Alah karepmu Mas. Oh, ngene. Piye? Pripun? Ya inilah kemajuaning zaman, Nggih. nuting zaman kelakon. Betul. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu dengan pendidikan tinggi-tinggi. Nggih. Wes sajian kesenian tradisional betul-betul mencolok atau mencorong lagi. Kene awake dhewe berbangga hati yen to seni tradisi ora bakal punah ning malah saya ngrembyah lan saya kuncara. Wes saiki sinden ki ayu, nom-nom tuwek sithik pateni. Ngawur ae ya ora. Ya, Kok ya aja kok iso. Oh, pokoke Mbak Elisa patokane ora presiden wae, pokoke apa wae tuwek sithik pateni. Oke. Aku ora. Mergo saiki ya akeh garing nom-nom, tuwek sithik Pateni. Aku tuwek ora dipateni, nggo Maha Guru. Iya. Maha Guru Mas Gareng. Dawuh. Sadurunge Mbak niki nembang, aku tak nyuwun Pak Ambon gen pinarak ana panggung Mas Gareng. Nggih. Mbok menawa kersa, ayo. Pak Ambon mumpung dereng kondur dateng Ambon. Ora, dalem iki ya kene. Oh, daleme kene ta? Oh, kok kudu Loh, Ambon. kok sik ta wong Ambon kok kelahiran Parengan iki lho. Mung karapan kok ya. Pak Ambon. Pak Ambon. Pak Ambon, ndak mriki Pak Ambon. Endi to? Bapak Ambon. Ecang mriki kula api. Pak Ambon. Unang Ambon. Pak Ambon aturan iki. Pak Ambon. Pak Ambon. Hei, Pak Ambon. iki lho. Walah, Pak. Mboten ketinggal. Ora ketinggal piye? Nah, ini mulai kecekel. Kok mulai kecekel? Kenapa beliau diparapi Ambon? Jebule yo peteng dedet banget. Piye to, Dek, amen ki? Loh, Oh, padang jinglang, padang gareng. peteng pakulitane ning padang pasuryane akeh rezekine. Lah, semua orang itu mempunyai plus minus. Nek kula atas sing derek niki. No. Oh, niki Bu Ambon. Nggih. Oh, Bu Ambon, oke. Lah yang oh iki gedang susu. Oh, terus rumasane apa rumasane rombongan gedang apa piye? Monggo Bu pinarak wonten mriki monggo. Monggo Bu, mriki Bu. Waduh, Jan. Monggo, Mbak. Alhamdulillah. Monggo. Ini Mbak Elisa, Pak Ambon, Ya, ini beliaunya. Luar biasa. Nduk niki kan ya iki sing nimbali awake dhewe. Ah, Pak Iki. Ambon. Aduh. Kene. Ngapit Lah, lho, lah, Pak jajan Ambon gue, tengah lho. diapit. Bapak, Pak nomor Ambon, iki. kula ajeng daftar dados kepenakane saged Eh, boten. Kok kepenakane. Ya ini yang dikawinkan, dinikahkan tuh Or- kepenakannya aku juga mau. Keponakan, ora kepenakan. Ya itu. Apa daftar dadi? Jawane. Kepenakan apa piye? Kepenaan apa kepenekan? Oh, kepenakan. Kepenaan. Ya sak merdikane Pak Ambon arep jumeneng nang endi sak merdikane. Monggo Pak Ambon. Badhe Geser ngendika kita. Ayo Apa, Mas Pak Gareng, Pak Ambon diaturi kesempatan. Pak Ambon badhe ngendika Nggih, Pak Ambon arep paring dawuh napa? Wah, diapit. Sugeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Matur suwun rawuhipun kalih Mas Bayu sak rombongan. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin, amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Diparingi job ingkang kathah. Amin. Nggih ngoten iki pun, Pak. Nah, wis ngono e genah mandi kok. Oh, ya ta. Sing penting singkat, padat, berisi. Heeh, tur mentes. Mentas. Oh, beliau itu kejaba Raja Rongso juga Raja Sawer. Iya. Insyaallah, Pak. Amin, Pak. Oh, nggih, Pak De. Pak Ambon. Dalem. Derek tanglet menika sinten mawon dipun tepangaken. Nggih, Pak. Oh, nggih. Kersanipun boten gagap-gagap, nggih. Nggih, menika garwa kula Tutik Sukasih. Weh. Lah niki Ibu Tutik, nggih. Nggih, putri kula Pramesti Reni Rajati. Mbak Pramesti Reni Rajati. Rajati. Nuwun sewu. Nggih. Badhe tanglet Kang Putra. Kuliah wonten pundi, Pak Yu? Jakarta. Ketata Hati-hati, Mbak. Hati-hati yo. Nggih. Ketata Nik- puntu kok. Krungu iki jaranan ngono ya. Sinten? Kuliah wonten pundi? Jakarta. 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 Wonten Universitas Jakarta mriku. Nggih. Nuwun sewu menawi nganu kepengin ngertos saged ngambil jurusan menapa?
Kedokteran. Wah. Kedokteran. Dokter lho. Kedokteran alhamdulillah Mbak Elisa. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nyicil ayem. Mas Gareng, Apa? sampeyan wis ora usah bingung. Ora usah bingung ya. Apa? Nek arep ngecek kesehatan kok gen diotopsi karo putrane Pak Ambon. Oh. Amin. Kok amin? Pak Ambon ya amin. Ngapunten, ngapunten. Ya wong enten bobo ngeten. Kowe jane ngerti ra to istilah kedokteran kuwi? Piye to? Takono karo Mbak Yu ki lho. Mbak, Piye? otopsi nu napa? Otopsi nu napa? Panjenengan jawab kajenge ngertos. Otopsi nu napa? Otopsi ki ngutik-utik bathang sing ora ngerti jalarane matine apa. Aku mati lumrah wegah kok bathang. Lah ngecek kesehatan iki lho apa jenenge? Observasi. Oh ya, observasi. Observasi kok ngotopsi. Iki ngopo iki? Wes, ora golek kesempatan kuwi. Golek kesempatan. Elisa wis ora temu lho. Nggih, sakniki Pak Ambon, Bu Ambon kalih putrane Pak Ambon, pun jumeneng. Sapa jenenge sapa? Kok putrane Pak Ambon? Ya Pak Ambon kecil ngono kae. Anu, ngersake lagu napa Pak Ambon? Kersane ditembake nduk niken. Ayo Napa? Mbak Senenge Prawesti. napa? Napa? Trumpah apa? Apa lagu dangdut Sing iso ditabuhi gamelan no. Oh, ngaten. Napa Pak Ambon? Loro jonggrang. Weh, Rara Jonggrang. Waduh, Jan. Mbak Elisa. Nggih. Rara Jonggrang, Mbak. Rara Jonggrang niku biasane kayak pun Mas Gareng duet. dadi Bandung Bondo Bosok. Bosok. Kok Bondo Bosok? Bayu elek. Piye to? Aku Bandung Bondowoso kok Bondowoso. Lah wis suwe kok kuwi kok. Bu, kula dipaeka, Bu. Wow. Oleh Bayu, Bu. Bayane. Oh, Bandung Bondowoso, Bondowoso. Ya, saiki diaturke Mbak Niken, anu nggih, Rara Jonggrang nggih. Nggih. Heeh, aku ganti dueti karo Mbak Elisa berdua juga boleh, monggo. Yo, Ca diaturke, Ca, monggo. Rara Jonggrang, ayo. Lah digarapi Rama Seger. Nggih, monggo. Yuk ya. Mbak Prawesti kali pun joget mawon. Ayo, Bu. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Wes watokno Prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. saka Bandung kowe hajaku alungkuh. Barang iki kanggoku durung rampung. Alhamdulillah. Senapati Kang Mas Prabu Bumala pangawe sedo kapohe ngawono sedo. Bantoban kowe wanita keparan. Ora ngerti yen aku lanang jaran. Putra Ratu Prabu Pengging Damarwaya. Aku duwe ati sekti Pandawasa. Jonggrang manuto tak pundhut garwa. Joko Gadong aku terbebas-bebasno Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jograk ayu aku tak uruti. Matur suwun Bapak.
Waspadana prajuritmu kala berat dadi wanita kaya tobat kowe wanita keparang orang ngerti bantuk lanang ing jagat putra ratu mangking Damarwaya aku duwe aji seki Banggalana gerang manuta tak pundhut karwa Bapak Ibu, tuan Ibu, lan putrane wah jane. Matur suwun Mas Bayu. Wah, elok tenan. Piye Mas Gareng, Pak Ambon jas ta? Mugi-mugi berkah Pak Ambon. Panjenengan pun gelar wayang dingge wong kathah. Nggih. Loh, mpun Pak Ambon. Nyawer. Wah, coba ampun iki. Jan. Boten tanduk malih, Bu. Nggih. Deh. Yo, mentara-mentara begawe ngurmati Pak Ambon madhap ya. Yo. Mbak Niken. Luar biasa sekali. Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. Kok ngono? Plusnya wonge grapiak semana bloboh awean. Nggih. Minusnya Napa? nganu napa? Mboten wonten minusnya, plus kabeh. Plusnya ngene kuwi lho. Wireng nganti kowe kleru sawerane tak jaluk lho. Ora, Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya. Terpikat mempunyai daya pikat to. Hitam manis madu mongso wae. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Ngono. Putih demit. Lho. Putih kaya Anoman lho. Ki ra urung raiku meneh. Ora. Ora ini pancen ini patut dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. Betul, nggih. Mencari rezeki dengan positif, dengan jujur akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Leres. Yo, iki mau bar Mbak Niken yo saiki Mbak Elisa arep ngaturke lagu apa? Aku nyuwun pelok. Urung nembang. Irama seger, irama dangdut sing pelok apa ayo. Elisa teko kene urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pakde ya. Kamu apa ya? Apa Niken? Niki ana sing ngersake memanik karo tembang kangen sampean pilih pundi? Memanik boleh. Oke, memanik nggih. Mangga, ayo irama langgam sik iku angka loro digarap irama jaranan. Nggih. Engko nduk Niken main joget lon-lonan wae rasa dioyo awake. Awake sik. Nggih. Awake sik turun mesin. Ayo sing joget ngoyo ya sing rumangsa dadi wong lanang iki sapa ning kono? Lah lho, seorang lelaki itu harus kerja keras, Dek. Oh, aku ki kerjane iso kerase wis angel saiki. Ayo wis diair keras wae. Yo diaturke, buka celuk. Yo Mbak Elisa monggo, yo. Mong sliramu kang dadi maning kalbu. Aku mau bangsa dan
diaturke memanik wonten bebungah Rp300.000. 100 Mbak Niken Salindri. Alhamdulillah. 100 Mbak Elisa. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah wis diaturke. Nggih. Nggih. Tenuan ya Bapak Ayu. Kok bebungahe pira? 300. 100. Mbak Niken. 100. Mbak Elisa. Lah sing 100. Sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok. Wong urung eneng lho disiarke. Kowe kok digale, "Le, sesuk job piye?" Lagi sok ben enono. Niki wonten awala Nduk Niken. Nggih, Nyuwun pripun, Mas? ninggal katersnan. Request nembang Mbak Niken. Siap. Katur Pemdes Rahayu saka Tuban. Siap. Saking Mas Ihamna. Oh Siap. nggih, Mas Ihamna. Nggih. Siap. Wajibipun Rp300.000 kalau wau. Nggih. Oh, wajibe 300. Nyo, 100.000. Wah, ngono adil. Nggih. Wong kono wis entuk 100 aku kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wah. Apa jenenge piyai bejo ora kena dimereki. Betul. Nggih, niki wau anu request Rp300.150 nggo Mbak Niken, 150 nggo Mbak Elisa. Iki mau keri iki mau ning kene. Ha iki mangdum Mas Gareng. Iki 100 iki. Lah ya nyatur 50 eding niku gawe ngono. Piye, Dik? Ki aku. Iki sing sitoke. Oh, Elisa. Aku sing 150. Nah, Ya ngono lho Fadel. aku arep golek wayang liya wae. Kok nesu piye ta? Arep golek wayang liya sing dalane ora pelit. Nih, lho Kok Mas. piye lah kuwi jatahe wis tak aturke. Jatahe 100 ya 100 seding ora 150 sing siji blong ora. Katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang. Jere sapa? Ayo iya toh, butuhe yo Wah, malah fresh cucu. balsem. Ya kula Sampe lho, uangnya digawe apa yo an wis tuwek. Ayo ge apa? ya ora apa-apa aku mbok kroyok ora apa-apa. Ora masalah, apa abon ngerti kok iki kok. Lah ya ngerti wong genahe mirsani kok masa ya ora ngerti. Wah, aku mbok sia-siane Pak Abon sing ora trimo. Sampe ning lek dikeki iki diparingi iki gelem, purun. Lho edan po, kaya 100 ora gelem. Purun, Ah. wis tau nyekel duit 100. Lah, ya iki sing mbok cekeli aku ya urung no. Urung ta? Urung. Ya wis nek no gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajake esuk yen gede dadi bang titil ya. Kok ya ben ya. Lagi SMP ngapusi wong tua. Yo diaturke ninggal katresnan. Monggo aja. Yo. Yo. Yo.
dada ting dada dem ya oh ya saka pananggonmu bali bisa kumpul kayaku ing ngene sing joget Mbak Elisa, coba Mbak Elisa. Sing nyanyi sajroning atiku nalika siramu oh, jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa. Wah, ya, saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ya, sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ya. Nangis sajroning atiku oh, pas 50.000 jadi milik Mbak Niken. Yo, saiki sing nembang Niken sing joget Mas Gareng. Ayo. Iya. Ayo, coba kaya ngapa? Iya. Ayo. Nangis sajroning atiku nalika siramu ninggal aku. Telat. Kok ora pas iki piye? Telat kuwi. Jogetku ki ora telat sing ngendang kowe telek. Kok telek piye to? Mbak Elisa telung aku Coba. pas Mbak Elisa pas ayo. Wis agar hitungane moji moji nem. Kok piye sing telat kono kok? Telat piye iki wong iki? Ayo coba ayo. Nah, ayo. Nangis sajroning atiku nalika siramu ninggal aku. Loh, telat. Anu wae aku ditabuhi siji wae le. Ora sanggo gamelan ra paten. Kok terus nesu iki lho. Oh iya. Ora aku gamelan we. Sesuk diteni kowe. Diteni sing ngendang kowe. Piye ta? Sesuk bali ora bareng aku. Lah bareng sapa? Loh, ya nunut dhewe-dhewe aku ya nunut tok. Wong e wis aja. Mas Gareng, mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske, ayo. Nah, ayo. Ora ketang 50 kudune ya cucul. Ah. Lho. He. Ngawur. Iki ngene sapa kok iso dijupukke kok kono ki lho. Iki bocah ki yo titen banget ya. Ya titen to. Tak pikir ora mikir. Oh, Cacile butuh akeh lho ya, isih sekolah, isih golek jajan. Disawer 50. Ya, mesti pas. Oh, ngono. Lah, Susuk 50. Ya, gilo, tak ejoli iki lho, ketan iki. Kene iki lho, kene sing nyawer ketan. Ora kowe iki jane dalam kok kasir. Lah wong beneran ora anu kok. Gorene sik. Lho, yo sing 50 kayak sing gedang. Lah mbok menawa mengko bar disawer terus iso entuk jenglengane penak. Lah sapa ngerti. Wong iki jer basuki mau biya. Aja ngomong selawe wae ya. Selawe. Alah pawaan prau. Ngopo kok pakai perahu? Ora ngecek duit ora gelem ngendangi, bangeti. Wis pakaiane jadul. Kok jadul piye? Wong kabeh iki ya nganggo pengorbanan kok ya. Nggih. Wah, wis 50 tuh. 50 rokok iso untuk rompak. Lah iya. Ndang ayo. Nah wis kanu Mbak Niken, Mbak Elisa. Ya, engko tutuke ning Pates Songo gara-gara ya. Kose piye? 50.000 mubadir. Kok mubadir piye to?
Wah, sak bergelak pengendangnya minggat. Sabdo pendito pangandikane pengendang sepisan kudu dadi. Piye ning apa? Kembali pada posisi. Kembali. Kok kembali piye to? Timbangane kuwi tak sedake dadi cacing. Ayo. Kuwi nggo celengan sik nggo mbok menawa kok ora iso. Sakmono kok celeng babi kuwi. Ayo. Ketemu Pak Songo, Mbak Niken karo Mbak Elisa.